Betul, wah kira. Ngawurai, niku wau adik kulo. Nggih, adik kulo saestu. Bapak Haji Samuin sing duwe gawe wong kajate nenggoni omae. Muga-muga Bapak Haji Samuin tak dungakno tambah rejekine diadono balak lan belahine. Muga-muga ae segera waras sae. Sayang-sayang wong ayu tak sayang-sayang saben dino aku tansah kelingan bengi ora bisa turu awan ora doyan mangan lali-lali aku ora bakal lali yen kelingan janjimu ing wayawengi lahir batin tulus ing ati sumpahmu sumpah suci mula wong sumpah dek aja sulaya wis kadung janji dek aja gawe gelo iku kabeh wis dikersakno sinakseni Gusti kang maha kuwasa yen to pancen saiki dadi jodhoku aku bakal mulya uripmu mula kudu sabar nerima rumah tanggamu iso mulya. Hey. Sek-sek. Hey. Sayang wong ayu tak sayang sayang saben dino aku tansah kelingan bengi ora bisa turu awan ora doyan lali lali aku ora bakal lali pade aja sulaya wis kadung janji te aja gawe gelo iku kabeh wis dikersakno sinakseni Gusti kang maha kuwasa yen to pancen saiki dadi jodhoku aku bakal mulya uripmu mula kutu
sabar narimo rumah tanggamu iso urip mulia. Drama nasional di negeri kita sing diramekno karo aneka peres atewa. Bencana terjadi di mana-mana menjadi perhatian kita semua. Busuk lapar lumpuh layu awes mengokir fakta mewarnai perjalanan sejarah bangsa Indonesia. Tragedi busung lapar pancene sebuah dosa saka tumindake para koruptor sing setengah manusia. Busung lapar tulur pancene wis mewabah nasibe kaum miskin tambah mondo areta. Dipikir cocok karo lagunya Bang Haji Oma Irama, yang miskin makin miskin yang kaya makin kaya menuju ke pemerintah bersih dan kewibawaan dari pemerintah pusat sampai bawahan untuk kepentingan kita bersama nuju adil dan makmur yang santosa. Harapan kita hanya adil dan makmur, kita gotong royong dan mudah diatur. Pemerintahan pembangunan yang pantang mundur, hatinya kejujuran pangkal keberhasilan dalam mengelola derap penghasilan manipulasi korupsi harus dimusnahkan dan segala bentuk rapuh penyelewengan.
penyelewengan ulah iku yang terpuji. Nek banyak orang yang dibuat rugi menimbulkan sifat kasut dan dengki yang sampai berkarat tidak hati kita tetap ingin tabah diuji membangun susah dan payah. Jangan lupa amal soleh serta ibadah, insya Allah rahmatmu pembangunan yang ayo cak. Sore nyari
gak sir-sirat jeragan wedok suwe-suwe ngerti bengi-bengi terus didedepi melakune jenjit lampune mati didengke jentak-jentit tata dijak asoi bareng konangan jeragan lanang bingung arek wedok kopo disengit nonjero sarung bareng ditakoni jawab wis kadung bareng ato sawulan wetenge mlembung arek wedok diusir nang desa pikirane saiki tambah nglongso katene mule gak wani wong tuwa sebab wetenge kuwate isin karo tangga wong tuane pikirane susah delok anake perbuatane gak genah arek wetok ngomong pak riko susah-susah masih weteng kuwedhe tak gawel amal jariah aku pingin tol sing gebel endoke aku pingin tol sing gebel endoke aku pingin pentol, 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 endok mine gosong. Ya Allah. Ceritane aku ditari rapi calone bojoku anak ibu bupati tak takoni jenenge ngakune murni tak parani nang omahe dadak anake Yukasmani areke ayu pancene lah ya lumayan ro aku pisan kok ajak kenalan arek wedok takon ya mas sapa jeneng sampean tak wara Agus bakul Brambang jati kalang bareng saiki areke dadi bojoku jam 7 sore kok wis ngajak turu mlebu nang kamar wong loro mateni laku tanganku graya-graya tata terus nyekeli islah mentak gentak juga ngutak dang gentak gentak prek tak gentak prek gamelane wis entek aku goleki aku goleki gamelane wis leren lha apa tak ngene klek-klek ini kurang ya. Eh, aku mang sajane rene mang goleki. Goleki apa? Manukku lho gak ono. Lho. Rene iki. Gak ono. Manuk apa? Manuk wekku lho. Eh, wekku gak ono. Ah, rene. Eh, tak takoni. Penuh lah wis kaji sih. Nggih. Wong wis kaji jam 12 bengi sembahyang tahajud. Lapa kanan bor panggul drong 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 Bapak bacane kapo? Aku goleki durung ketemu tak goleki terus. Lah nang ndi, Mang? Gak ono, Nduk. Lho, iko pen lho. Dibawa wedok karo. Lho, ya. Lho, lito ah. Yo. Yo, kon balekno. Yo. Balekno yo. Loh. Loh. Ya apa?
ono e. Lho, kok iso gak ono? Lah iya aku makan goleki. Tak goleki nduk iku mang gak ono. Eh, kok sing ilang manuk. Lah mang tok dalendi. Tak goleki mang ono kurungane kan metu. Lho. Lah ya tak goleki gak ono. Saiki lho gak ono, gak ono ta. Waduh, tibake kocok wong iki rek. Nanti ya. Heh. Emang ono sampean deleki. Gendeng ngewangi ndoleki. Tak buru 5000. Lah kene berani sik. Wong aku gorong dibunuhi ngono. Tak buru saiki ta. Iya. Katik gitu ya. Katik. Iya to. Kaji datakno melok trong-trong. Kabeh ya. Iya. Lah aku galak iso menawangi gak ketemu, ketemu. Gak ketemu? Heeh. Paling dikowar arek. Mosok aku galak nang mburi, Rek. Rasane dikowar arek. Aka. Nah, dalan. Manuk. Oh, anjane kaji gendang. Iya, pokoke mandale manuk e lho. Dalane ora ana lho. Ono dalane ora ono sik. Tak dalane nang. Yo dhisik dalane sik. Yo dalane. He ala. Sing penting mbute kanca-kanca iki. He ala. Kepethuk kancane gak tau kepethuk merong gluntung ae lho. Wis gak lido iki. Eh wong nek kepethuk kancane gak koyo ngurakan. Halo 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 halo. Lah wong kon iki wong Jawa Timur. Lah iya, kudu duwe adat ketimuran. Lah nek kepethuk kancane salam lapor ae kobok-obok iki. Lah iki sing salah awakmu. Kok iso salah aku? Soale wong ngurakan, wong kon iki ya wong Islam. Nek kepethuk kancane mbok sing iso uluk salam. Oh, uluk salam. Ya. Wong aku budal nang salam tak ulukno bongkol. Lho. Kok iso karepku tak sambut secara hormat salaman lho, Nek. Ayo. Kowe babam ne diumbang. Mang mulo ngene paling. Halo. Kan itu salaman mbek matamu kon iki. Wong salaman sok nyeluruh tok iki lho. Lah karepmu. Salamane ku sing tepak, sing tengah-tengah. Ngono lho kok jeluk. Nek kepethuk janet yang ngene iki. Halo, assalamualaikum. Lah apa kon ngrayahi bengku uang iki. Ngerepot gue sing ini. Cari mangkono ke tengah-tengah. Ditempelno maplet. Oh, salaman jangkep. Jangkep. Wong ngene gak ngomong. Ya ngene iki lho nek kepethuk janet iki. Assalamualaikum. Lah. Wong ngene. Lho ngene lah pinteran. Apa dikasih kandil, apa karmu? Ini dong, kita kandani. Aku coba sembarang kalian itu ga iso penak, ga iso seneng. Soalnya apa, dia ini susah. Loh, apa susah? Susah, gak tau mulai. Nang di? Loh, aku nenang Kalimantan. Nyambut kayak apa, Net? Maling. Loh, alah. Kono tai joni nayang konjo. Wong maling leleki wong, Dik. Sing apik. Nyopet. Padah. Bisa nyopet lho. Aku nanggone Kalimantan. Nyopet maling enggak. Apa? Awak dhewe usaha. Usaha. Nyambut gawe. Nyambut gawe apa nek? Lho ya penandur klopo sawit 6 hektar. Wih, wih, wih. Eh Net, aku takon. Nek. Padahal klopo sawit tumume ake ulone gede-gede. Lho kon kok wani? Lho gak wani apaan lho, wong aku iki racune ulo. Lah mulane kon kok kerasane ana kono. Kerasane ana kono. Berhubung awak dhewe ana kono pirang-pirang taun. Iya. Eling keluarga sing omah. Iya. Eling-eling bojo omah. Kulan klulu. Iya. Gak nyambut gawe. Iya. Oleh kaya 30 juta tak gawa mulai. Numpak apa, Net? Lho numpak pesawat. Terus numpak motor mulu. Iya. Mudun ngene juanda.
Mari mau dijuanda aku jelek langsung dipapak bis. Lah bohong kok awakmu. Boko matamu kuno. Lah cari dipapak bis manu beres. Papak bis di masih ditobrong enggak? Ya apa? Dipapak bis itu awak dhewe numpak bis. Oh, numpak bis beleng. Beleng. Ya ambek wong-wong ya. Enggak ambek kiri. Pe ambek ambek sanak famili. Ya ambek wong ngono lho. Pe ambek dulur-dulur. Weling-weling awak dhewe ninggal keluarga nggo omah. Iya. Kate dina-dina wahaya. Iya, iya, Rek. Aku mulai kate nyekar. Lah awak dhewe numpak bis, iya. Langsung mudun nang gone pasar polisi. Kantor polisi matamu ku ngono. Lah mudun kendi? Nang gone pasar. Ngono pasar. Iya. Lah apa nek golek kembang? Kembang apa nek? Kembang api. Lho lagi apa? Dio sumete cocotmu ngono. Ya kembang boreh. Lah iya aku karo. Kembang boreh. Kembang boreh gak nyekar-nyekar ya. Tak gak nyekar. Iya. Bareng-bareng aku mulai gak njujuk oma. Njujuk nanti? Aku njujuk omae paman. Apa om? Ya ngomongnya aku bebek takon bebek ya. Iya. Bebek nanti paman, paman gak ono. Lu alah. Mati tanet. Iga. Alah nanti? Daud. Ah. Ngenai ngaget-ngaget di kancane. Leleng-leleng awak dhewe ku mang duwe keluarga. Duwe keluarga. Awak dhewe budal nang gone pesarean. Oh iya iya iya. Nyekar. Iya. Bareng aku nyekar, aku lungguh karo nyekel surat kabar. Ah, apa? Surat Yasin. Yasin becak kok. Iku lak Yasin kene ya. Oh iya, bareng mari ngono aku te nyekar dadake painah tanggoku. Apa? Eh, nek kon iku nyekar sapa nyekar bapak? Goblok lu dudu kuburane bapakmu iku. Lho, iku kuburane kebo. Ya laline jale awakmu pirang-pirang taun gak mulih. Lah iya nek Kalimantan mulih nyekar kebo. Bareng mari ngono terus sapa dhewe bali nyekar go iringan. Ya ngono tadi jawel maneh. Kan iku nyekar sapa nyekar bapak iku dudu kuburane bapakmu. Lah kuburane paini. Lho, lah kok tak sekar? Tak sekar soalnya paini ben tau digendak bapak sih. Lho. Mbok airi. Lho ngene kuwi eling-eling awak dhewe wong wedok gak nyambut gawe. Tak kei modal. Lah iya rek. Tak kon dodolan. Iya. Dadi bojoku aku mulai bojoku tak dodol. Lho. Tak kei modal iki lho dodolan. Dodolan. Iya tak kon dodol jeruk. Jeruk. Dikandani meringis. Kon rejeruke. Kon rejeruke bojoku wah ngilat goblok. Lho temenan. Lho kok tak kandhane jeruk guyu kok. Iya jane jeruk saiki bal biasane nek dodol du sapi karo gombang. Lah iya dodol jeruk-jeruk iso nggo wilap ngono. Didol. Iya. Mbek mlaku disuwun ngene ditawano. Terus dan ngomong, "Ro jeruk ngono." Ya iya rek. Lho temen yo dadi guyu yo temenan iki yo. Katae mari ngono to cae. Ana putune Pak Polo. Lho, putune Pak Polo sing arek lemu loro ya. Lemu loro. Iya, apa? Lah bojoku to apa? Ro jero ta jero bojoku disewogo. Lho. Terus yo apa nek? Kalau wocoran. Soale jero lah wis tuwek. Oh iya, ini jero wis tuwek akeh duwe. Lah iya, mari ngono muring mrene. Bojoku nyelwatu wis aja nek muring-muring aja dodol jero. Iya. Mundak kok dirusuh karo anake Polo. Terus. Terus tak kok dodol srebeh. Aduh, Mbok. Lu kan terus rabe bojoku temen hebat goblok. Jebuah blah lu. Eh, Nat. Aku nempel serabe bojomu apa, Nat? Lho, lho, gak apa-apa. Kan terus rabe bojo gua. Baru? Lho, aku itu. Awad deh, lho. Nempel, Nat, aku, Nat. Oh, jadi tempil goblok. Apa? Bojoku kok ketempil-tempil, lho. Baru mari ngono, kali aku jajak, no. Ya. Tak kongon, jebunya ngarepi omah. Oh, iya. Kalau ngarepi omah. Bareng-bareng ngono arek numpak sepeda motor. Wiji-wiji langsung direm cerit. Ero nek srebe bojoku mong hebat ngono. Ya iya rek. Aja cacak awakmu aku dhewe yo. Ya iki kok cacak. Bareng-bareng ngono arek didoli supire. Iya. Langsung dicuri karo solar. Wah. Apa? Joro. Oh, gula. Iya. Dikai gula. Marono dipangan plak-plak-plak langsung entek. Iya, Rek. Entek langsung dikorai karo bojoku. Iya. Lah wong wedok ngene ngorai piring kadang-kadang lambe dodo. Iya, gak mesti. Kadang-kadang lambe jengking. Iya. Lek gak bojoku jengking. Iya, mah terus. Jengking dicenceng ngene iki. Lho temen yo dadi guyu temenan iki. Dicenceng ngene iki. Iya. Gak ana anake polo mang mulut manuk. Lho.
Marono ya apa, Net? Cekake bojoku karo karek mburi dipulut. Cek bojoku ngene. Jen, miskin ae. Aku gak iso metu ya awakmu suwe-suwe. Apa? Soale awak dhewe rada bingung gak masalah apa-apa. Apa? Mikirno anak, anak wedok gak tau mulih. Apa? Lu tak dolekane, Rek. Ngono lho. Lah ya iya ta. Engko ben aku pete tak kandhani. Iya. Assalamualaikum salam. Waalaikumsalam. Kadang-kadang jonet ya bener, anggur-anggur gak bener. Lah iya, wong duwe anak. Apa gak dituturi? Apa gak didede kono omah iki? Iyalah. Ayo kene. Wong duwe gawe ya ngantuk. Niki nek poene teng lodruk. Niki gawe kepruk-kepruan. Lapa kok sedhewe? Manuke manuk wong ndase ya bengkong ae kok. Lah ya ilang, Bang. Masalah manuk gak masalah. Sing penting ana problem apa sampean? Kok delokane kok gak enak. Lah ngono lho, Sik. Iya. Sik, ngomong. Kayak aku iso urun-urun rembug. Lah, maroto ku ojol. Lho, maroto ku ojol. Heh, Gus, kale kanaman. Mora tuwa. Iya, ojol. Ojol. Ngene, ngene, ngene. Aku gak percaya nek peno ngomong ngono. Mesti ana dalam hati sampean. Nah. Apa problem iku? Apa? Ana apa jati? Iya. Aku jane njaluk rabi. Njaluk rabi. Aku jane njaluk rabi. Ngene ngene ngene. Masalah manuk sampe kadung. Sing penting sampean dina iki njaluk rabi. Njaluk rabi. Wah, ayo. Ayo. Iki critane peno iku sik bujangan. Ega iki lawak-lawak dudukmu krungu bojoku kira ya temen. Lah yo ngerti sih. Lodrok itu adalah tontonan. Tontonan mawa tatanan. Sik tak ngomong. Turu. Ceritane peno iku sik bujangan, ngono lho. Gak temenan. Iki lu durukan lho, gak temenan. Durukan. Temenan ya gak apa-apa. Yo. Gak. Iki lu durukan. Kowe turu. Sampean ngesir arek. Iya. Terus areke seneng mbek sampean. Seneng ambek aku. Probleme apa masalahnya apa? Bapakne lho gak oleh. Lho. Oh, bapak ini lho, Gus. Dadi antara bapakne iku gak setuju. Gak setuju. Sampeyan karo dukun e. Beke kon tak paranani. Dukun. Ono. Ono nduk mondo luku tapi dukune gak ono ndase. Ora apa atik ngono iku sing penting iku carane. Carane. Tadi pernah seneng ambek arek. Bapakne gak setuju. Gak setuju eh. Lah terus? Eh bapakne jangan tak ganggu emu. Waplok iki. Ojo. Iku mono maratua bakal maratua. Maratua iku sing awet dono rasa. Ngono lho. Ojo. Aku gregeten nek ben aku nggawa. Sabar. Nggawa apa peno iku? Nggawa anake. Oh. Saya tak gawa. Tak gawa nggo sepeda motor ngene. Sepeda iki batak. Kepingin mlaku-mlaku. Sampai gonceng. Carane. Arek wedok kok kon gonceng nok arep. Lah, gak eto. Keno ana mburi. Ana mburi. Wong bapakne langsung mlayu ngene. Lho. Nek bapakne ana mburi, entutono. Wis, gampang. Tak kotong kok. Enggak apa ngono. Iya wis aja kuwatir. Lah, tolong kok sampean rayune bapakne. Wis tangguk carane kok. Wis aja kuwatir, aja kuwatir. Sampeyan aja kuwatir, aja kuwatir. Ngene-ngene. Kuwi ta lah. Bapaknya arek wedok gak setuju. Gak setuju. Lah wong tua penuh? Mbok penuh? Setuju. Setuju? Ya, asalnya kan gak setuju. Sesuai erok nek jangit duwe besan iku. Moreng-moreng gak oleh. Lah masalahnya apa? Kok gak setuju? Ya tunggal gede iku pinggir. Gak wawu? Gak wawu. Gak sapa? Gak sapa. Oh.
Wingi ngomong. Wingi aku diarani Peno iku seneng anake, tapi wong tua Peno gak anu gak wau. Gak wau ambek bapakne arek. Ya aku gak nyalano ae ambek calone maratua. Aku kan nyolong gedange. Oh. Asal-asale biyen. Iki lho ya. Wong gedange regane piro sih kok? Baru ngono ta semengko tak tolong sisa. Lho, man. Saiki dadi gedhe ngambek aku anak. Antarane bapak sampean ambek mak sampean iku gak wawu. Padahal omah iku mepet. Mepet. Iku tak anak sapa sih? Sapa ya? Tal. Aja mana bengkak. Gak iya bener iku. Berarti tangga peno iku. Wis ngene. Ya, ya koyo apa? Sing apik ayo nang omahku. Lah. Ayo ditoto mbak arek. Ya apa carane peno iso rabi oleh anak ijo nek? Nah, ngono lho. Aku sampean turun apa, Mbah? Iya ya. Wis tak dampingi. Ya iya. Ya ojo kuwatir. Salah situ dipateni ngono ya. Ya karepmu ya. Awakmu ya ngono, Gus. Carane mertua ya nek adek nang pasar tangan jeneng tak bacok ngono. Lho. Kaleh. Ini wis ayo nang omahku, engko tak tilpune Mugri, tak tilpune Vogel, ngelompok rembukan ya apa carane peno iso rabi karo anak. Rabi karo anake tak kon ngewangi mawur ae. Oh, kan jadi tabur. Tapi sing penting iku akal. Akal aja sampe ngalano okol. Ngono lho. Ruah. Ayo. Ayo. Tak kenal nang omahku. Ayo. Rono lah temen lo. Iya ya temen lo. Iya. Temen lo sampean terus temen. Ayo. Temen lo sampean terus temen kon sampean jelatur gak entar aku. Hei. Thank you.
Abluk karo reng aku rek. Rumangsa keton gedhung. Biyen manutut bapak. Lah enak uripku. Dikekno omah gedhong pinggir rembong. Tumbu-tumbu saiki digawekno nang ngone desa. Nek desane gak apa-apa, duwe tangga sitok kaya bedes. Sajane sing getun ngono ya awak dhewe, nganut wong tuwa awak dhewe ya penak. Awak dhewe ndoleh tanah sing rada jembar. Nanggone pasar randekan yono. Lah dadah awak dhewe ndlusuh mbok mburi, tangga-tangga kaya kiri. Iyalah, wis yang penting gak mikir tangga, sing penting mikir no keluarga. Anak situ ditinggal mbokne, mate gak loro kleleken ungkal. Lah arek wedok kadek yo ayu. Ayune kaya Sri Kandi. Sri Kandi kate nutu matamu kuwi. Loh, awakmu nduk? Iya, Pak. Malah telat sih kok niku mule-mule. Mau pegel, Pak. Loh, pegel-pegel. Awakmu nang ndi ae? Yo kerja sih. Kerja nang ndi? Nang Bali. Loh, awak nang Bali ya? Iya, Pak. Walah kan mule manumpak apa, Nduk? Loh, ya aku mah makane aku suwe iki mah gak nemu kendaraan. Loh, gak nemu kendaraan. Bis, gak ono bis liwat, ono taksi, gak ono. Ono iki trek gandeng, Pak. Trek gandeng? Iya. Nang kontrol numpak trek gandeng? Iya, aku mencolot, kemuri. Gak ngono kon menungso, bajing loncat ton iku. Lah ya apa, timbangane gak tutup oma, Pak. Wah, iya. Aku mencolot. Meneng, Pak, nekem kok mburi. Kok mburi, iya. Karo supire ketok, paling mak teko sepion. Iya, ono arek wedok ayu. Seret. Heeh. Diceluk aku, Pak. Lho kok diceluk? Iya. Oh iya. Dek arek ayu. Heeh. Apa sampean kok muriku? Heeh. Iya. Ayo kan nang arep jajaran mbek aku. Ngono, Pak. Lho kan numpang kok sopir? Iya. Jajar sopir. Gak diapa-apa no arek. Lur ngono sik, Pak. Masuk kae klombok. Aku dielus, Pak. Lho kok dielus-elus? Iya. Ya gak dicekel bareng ngono arek. Mari ngono. Aku dinyang 2000. Dinyang pira? 2000. Lah timbang ae dinyang 2000 karo sopir tak nyang dhewe. Lho kok ngono sih, Pak? Aja, ya gak apa-apa gelem, kok gak gelem? Ya gak gelem. Lho gelem, engko nek cocok ge langganan. Lho ya aja ngono. Oh iya pinter anakku. Iya ya ngono aja gelem, Nduk. Aku mang lak. Ya pantes ulang-ulangane gerangane. Ya anak kon ngondol. Ngondol matamu kuno. Nek anak gak tau ngondol. Nyenuk bendino. Loh, kok, Pak? Kok ya? Oh iya, saya mulai nang petuk. Loh, sampean aku mah enggak budal liwat pasar kan ya? Heeh. Aku ro, Pak, senengane sampean. Iya. Tukokno. Tukokno apa, Nduk? Sampean lak seneng gedang sih. Oh iya, bapak kok turune gedang. Iya, bapak lak turune gendilang. Lah tukokno gedang rong tondon. Loh, kok iku kuat dawa, Nduk? Oh iya, kuat tak pekul. Walah, iya pinter. Iya, tayo apa? Iki tak bawakno. Iya. Pinter anak karo wedok yang ini iki. Iki, Pak. Hah? Gedangi. Jare rong pekel kok rong sopet. Lho ya iku aku tuku si sae mau ya kok muri, Pak. Engko muri ya. Oh, iya. Ya ndok pinter kon rodo enane bapak gedang. Lah iya jenenge sayang mbek bapak. Nah, iya. Kupinge eling ya. Kupinge ngene ndok ya. Bapak mari mangan gedang mesti ngelak. Ngelak. Ya iya. Gak ya kopi. Oh, iya, ojo kopi tok. Iki apa? Campur ana. Susu. Iya. Iya, Pak. Campur ana mele. Campur ana uli matamu. Awakmu desel aku iki. Oh iya, Nduk. Walah, Pak, sampean ojo ngereken tangga. Oh iya. Tangga mono kembang.
Bang Dilan. Iya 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 iya. Dadi kae Dilan. Heeh. Dadi kae diguna. Kaunem jane to kaya kaya kancane cocote tonggo. Iya iya jane tonggo kaya kaya kene. Nang mburi tak gawe kopi ya. Iya gawe kopi ndole. Nang nang godhok banyu aja diwadahi ceret. Lha iya apa? Sumure gene nono. Lho lah kamari-mari, Pak. Iya engko nek umep to go tak cengklungne ya. Ya wis Pak tak gawe kopi ya, Pak. Bobotane iya iya. Ron, anakmu gawa gedang, gak ngarah gedang lo. Ini tonggo ngiler ae. pinter rek. Gedang dipanan. Jaket dutai seret, lo kempet teh. Lo sarung ditetek, langsung dimplok. Hah? Ya ampun deh, arek gedek. Oh, celup. Gedang di entah dikira mau gerang. Malah sepet tak ini. Dipangan menih. Barang! Wakar dulu! Weh. Toro! Nek gak iso mangan gedang ini tengere ya kate mate. Mate kaget buku lo. Matase gedang ora kono. Iya, panganan wis ulek kan sak kulit-kulit te. Nggih, aku wedhus ah. Kowe turune wedhus. Iki kopi. Iya, dalan kene. Tadi gak masak ya, Pak, ya. Iya, iya. Iya, iya. Endi anakmu gak ngarah? Wong anakmu dihukum. Wis, ngrungono ah. Kang rungono kupinge. Pak kaya anakku anak lanang ganteng pisan kaya Arjuna. Arjuna meneh kates sa. Koncane ngomong anak Arjuna kene lho kupingmu iki lho rungono. Ana tangga rame-rame gedang ilang sapa sing nyolong? Ya anakmu. Wedhus ilang sapa sing nyolong? Ya ndokmu. Ya gak maido jane mbokne turune gento. Eh, kurang ajar kon. Gentok berdok lah uang sawangan ni. Kencan iya iya kalau kok. Pak Kiron aku gentok. Pak Kiron gentok. Pak Kiron gentok apa ni? Dulu anakmu bentino dolek polisi. Ganteng apa? Ganteng. Ya jelas anakku ganteng. Ganteng mbokne kaya kethek ngono. Ganteng. Nek wani aja njuk omah. Ayo nang lapangan kono. Ayo duit nang lapangan kono. Kon wong wedok mbek lanang kon wani-wani sakarmu. Ayo aja geger nggo omah. Ayo metu nang lapangan. Ayo taruh sedilo kowe. Ayo nang lapangan. Leh gak wae manca petongo. Eh gak isin. Nek gak wae aja pisan-pisan maca omah tonggo dilono. Wong rungel lali apane? Lah iku sikilmu mancik ben aku. Sapa ngkarang aku dhewe? Ayo ngomong. Iya. Lah iya tuh kowe gak entos kok. Ngomong kok gak ngomong jane wong biso. Ya ora kaya anak kulan. Alah nang gawe nang ngene Bali, nang ngene Jember. Uduh, sakulan pisan bayarane 7 juta. 7 juta opo le merampok ka? Ya aku nek sampean tanah iku. Ya lah. Mak, ban kok tak kepruk aku. Mak, aku saiki wis nyambet gawe. Ya opo? Aku wis nyambet gawe. Lho alah, ya iki. Sing tak arep parek nyambut gawe mule nggo kaya ngono. Barang ku akeh. Piro nak? 3 juta. Lho, gak nembok nak. Lah iya, Mbok. Jange tak kei 3 juta dandanan omah iki. Sampeyan tak ono. Le, tak genere bonding dhisik. Mbok, keren kaya begeng.
si kaya blondeng arek nom-nom rambutnya dibonding lak yo rebonding lak cek kaya sampeyan aja tukaran ambek tangga ora lah tukaran apa sih tukaran barang sampeyan tak oleh ora kok senengan sampean serius kok pinter kok jeling aku wis nambut kae yo jojo kowe kok ditukar rokok jane turune beger nggih. Senengane mbok rokok Suryo. Kemarin Surya ya Suryo. Mbok kelem, Mbok. Mbok sak cepet isine loro. Mbok aku sak iso weneng kok, Mbok. Tak sedot lambeku sampai molo-molo. Mergo dikai panitia. Ya kono leken sak wadahe. Bak, mong aku. Belah gak kepengin aku. Nih, mbok mong mbok botok senengamu. Iya, Mbok. Mbok, aku tak botok nerayap apa. Hah? Kok ngene, Mbok, ambek anake, Mbok. Lek penolak senengane lak botok. Iya, botok. Iya, anakmu lak iwak lohan. Nak buri wis panganan. Aku saiki mangan buri. Yo, Mbok, tantene apa, Mbok? Iya, entekno gak. Yo, entekno sak godhong-godhong iki. Menjane anakmu turune wedhus. Iya wis, mangano. Mbok, mangano. Mbok, sambele ndok apa, Mbok? Eh, sambele gula pangan. Mbok, tak apa sambel bareng. Aja tukaran kan, Mbok. Ora, ora. Ora, apa. Aku tak mangan sih, Mbok. Mangano, kon mangan ya wis, aku tak ngombe kopi. Rambut nek gedang gak mateng. Saiki wedang kopi gak gula nih. Kopi tok kotil kering. Nah nek iki tak ombe saiki wadah sisa semaput aku. Kusure, ombe. Aku gak sorang, aku gak kopi, kopi durung tak ombe saiki. Tumplok matamu kuno. Ketaran wong kepengin wong ngiler ya ngono. Oke, nggih rokokan. Gak wawo ngomong nyorek nuk. Tolong aku gak iso ya. Tak gede nih saya kobong, saya tepi-tepi. Rokok gudang garam Suryo. Pancen enak sih rokok. Sampai kangen pirang-pirang bulan gak rokokan. Iya begenggek kowe. Ora kawate bekas jojo kawat aku iki. Aduh. Nyonyor cocote. Anggrek dibalik, Rek.
Pantes. Pokok beres. Pak Polo nang onderan. Gak nggih rokok leles. Ana tegesan bawa kebeneran. Lucu. Mari ngombe kopi, rokokan. Wis. Ini anak yo ngene iki, pinter wedok gak kaya anakmu. Apane arek bajingan. Yo gak iso nek anakku maling. Gak maling kudu merampok. Nang ndere anakku mung gak maling takon. Luala nak, sampean gak kepengin gendong-gendong putuhe, Mbok. Kok pinter kon. Aja mule-mule nak nek gawe meteng ya. Yo gak ngarang-arang arek wedok. Masih gak duwe wong tuwa wedok. Tak dedek supaya anakku pinter. Alah. Pinter opo? Alah. Ya ngene iki, jago nek jago bangkok ngene iki. Mesti diber-ber mek babon. Dadah. Hei, Rida. Ayo pulang. Di mana rumahmu? Di mana tempatmu? Ayo pulang. Sini. Ojo, ayo nang omahe. Loh ya, kali do ayo katu jagone. Apa ini? Hei! Namaku. Aja sembrono kon. Ayo, pulang. Pulang. Bapak ngajak. Mbok, aku wis kadung seneng, Mbok. Takonno, Mbok. Ya, Mbok. Aku wis kadung seneng. Lah, nek kepengin rabi, Nak, kon jange tak olehna anak lurah. Mbok, anak camat. Mbok, anak cari. Mbok. Ya, pengin oleh sapa? Mbok. Ma. Eh. Anak sop. Anak jenenge Mbok, aku kadung seneng, Mbok. Ya, Mbok. Ya, teman. Ya, Mbok. Mbok, takokno teman, Mbok. Pinter rene nek wong joget-joget. Aja yo nak ya. Ma, pokoke sik aku njaluk arek iki net. Yo. Iki jam 7 manuk perenjak ngoceh ae. Iki bakal jange ana dayo. Nek ana dayo bapak siap-siap nduk. Siap napa, Pak? Lenggis. Pecok. Berang ana wong mendayo tak bathoke dengkule. Eh. Muin. Iya, Mbak. Kupinge Mbak iji anak. Si ana, Mbak. Si ana tapi melari kok gaden. Kon niku Mbak liyane. Mbak, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok jane ngit-ngit kok rek-rek. Ni rek. Aku abot-abote ditangisi anak. Sepurane yo nek enek salahku, aku kating lamar. Oh, dadi pen iki mau arepe mrene. Njaluk anakku Prida. Kate penuh oleh nana penuh. Mulanya wong urip ana ngene ning desa. Aja gampang-gampang geger karo tangga. Dulur aja dadi wong liya, tangga idek dadi dulur. Disangga ya digotong. Penuh meneh nek mati gak iso budal dhewe, mboten tangga. Ngono lho kocluk. Ya ya sepurane sing akeh ya. Rek ya. Wis aja dibaleni maneh. Ya iya.
Ayo ditoto. Sing wis yo wis. Ayo ditoto sing saiki sing bener, sing apik aja gampang-gampang siri anjaru tangga. Nek iso tangga kudu ngene iki. Kono, menano omahe rubuh pisan ini. Aku iki tak gawe salah. Gawon iki dipecok bojomu kon ngono. Aku iki repot. Ditangisi iki jare sirsiran mbek anak penuh. Iya, sirsiran karo awak dhewe cuma awak dhewe nyenjani jane ae, Gus. Soale nek ndelok wong tuane wedok iku nek mbek tangga iku ora ngesrawung. Yo ngono lho yo. Sing penting iku ambek tangga iku sing rukun. Lah, ngono lho. Ngono lho. Ya wis sing wis ya wis. Kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Saiki ayo ditata. Nek pancene samu ini ki jodone anake Kang Jonet. Nah. Ya apa? Ya gak apa-apa. Jodho rezeki pati ku sing ngatur sing kuwasa. Nah. Wes kene. Wes. Ayo mesisan iki lek-lekan. Ndho omahe apa? Samuke. Samuke kan iki anake nglebone omah. Nglebone omah. Heeh. Lah iki hiburane lodro kesayangane masyarakat Jawa Timur. Lodro apa, Gus? Ya iku lodro karya baru. Saudara-saudara.